Tenggang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gantung ing ung pilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng menika wonten wujuding satriya bagus tanpa cacat guru tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangli penjenengan sinten Raden penemban dipun tepangaken kula ingkang namipun Arjuna Raden Arjuna kasinggihan inggih Raden Janaka weladala menawi mekaten ingkang wonten pepengkeran menika Kiai Semar nggih penemban syukur nek panjenengan sampun tepang kali kula ingkang inggil menika Kilurah Petro alhamdulillah penemban jenengan ngerti kali kula ingkang wonten pingking piyambak menika Kilurah Gareng. Oh. Gong, eh? Kowe dikira Gareng iki. Mosok aku wis viral lho, Tru. Waduh. Ora ngerti aku, Dek. Wah, wis pahit iki. Nyuwun mangapunten. Dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi pun kesawa sidi. Wonten satunggiling priyagung ingkang pareng tedhak wonten ing pertapan Kutha Runggu sinuwun menawi dipun keparengaken kula nuperiksa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun ya jagat mangestu kono wayah tur jagat marasoba aku tak takon dhisik karo kaya apa kowe ingkang peparep Begawan Kesawa Sidi kasinggihan mekaten kula ingkang cumondhok wonten ing pertapan Kutha Runggu wondene kula menika ingkang namipun Kesawa Sidi sinuwun milah dalah Bawadana enten dawuh menika ingkang namipun Kesawa Sidi wah lha wis ora karo-karuan jebul iki to sing jeneng Kasidi Kesawa Sidi ah nggih Kesawa Sidi lho lha panjenengan bener apa kang dadi kondange nganti tekan jagat negara Ngastina mula ngger cantrek-cantrek kula menika kata ingkang sami medal saking paguron Sukalima tumunten mlebet wonten ing paguron Kutha Runggu satemah kula kathah kecalan cantrek-cantrek kula malah sak menika kula tonton jebul mboten namung jamak lumraing menungsa Kesawa Sidi wonten dawuh penemban janjane iki pertapan Pambiraloka liripun paduka paring dawuh mekaten iki malah kabeh para kewan mapan ana ing kene gajahe ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana. Ya mung pengin prawan wae ora sida ana. Ingkang boten wonten setunggal. Menapa, Nger? Kuda. Ah, menika. Menika kula ingkang gadah, Nger. Panjenengan menika aneh-aneh seneng. Ingkang wingking menapa ingkang peparap Begawan Durna? Heeh, aku Durna. Pendhita kondang manyar-manyar. Jagat ingkang kebrebeken marang umandanging Begawan Durna. Ora ana pendhita sing ngungkuli kondange karo Begawan Durna. Ya mung aku sing kondang manyar-manyar. Inggih, inggih. Kowe Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Wah, ya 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 bener-bener. Kowe ingkang cumondhok ana ing pertapan Kutha Runggu kene Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten penemban. Oh iya, iya. Nger tumunten kadhawuhna kemawon. Enggal cekat-cekat kemawon. Mangke mindhak kedangon amargi menawi ngantos sak mangke paduka mboten daya-daya paring dawuh. Mangke mindhak Kesawa Sidi menika ngumbar daya kasantikan guna kanuragan panjenengan saged malik paningalipun awit saking gendamipun Kesawa Sidi inggih bapa penemban ratulun nggih langkung prayogi kula badhe ndangu kalian pun Kesawa Sidi inggih kula semanggaaken Kesawa Sidi wonten dawuh sinuwun tepungake aku Narpati Basukarna panjenengan ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena ya pancen bener mengkono lan sumurupa Prataku ana ing Kutha Runggu kene sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana. Ngerti yo? Namun sejatine lenggahmu ana ing pertapan Kutha Runggu kuwi duwe keluputan pirang-pirang. Siji, keluputan tumrap Nalindra Ngastina dene kowe mapan ana ing wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina. Kutha Runggu kene ke bawah keperintah negara Ngastina. Ning kowe ora njaluk ide paliraing Ratu Ngastina, kuwi keluputanmu ing kok siji. Inggih. Ingkang angka loro luputmu apa to sababe Nalindra ngawangga diutus dening Yai Prabu Duryudana supaya sak pejagong kelawan Kesawa Sidi
luputmu yang tengok loro kowe wani mulang sarto maringake ngelmu marang dantrikmu ing Mekasan ngertiyo akeh kawula ngestina ing padha badal dawuh Kyai Prabu Duryudana ming padha lunga saka negara ngestina banjur suwita marang Kesawa Sidi ing Kutha Runggu kang mangkono kowe bakal gawe ringking negara ngestina sabab kowe semalik paningaling para kawula padha ora percaya marang Ratu Ngestina ning percaya marang pemerintahaning Kesawa Sidi inggih sinuwun namung kula nuwun sewu niat kula mboten badhe damel risak negari Ngestina naming amedar dateng ngelmu mbok menawi ngelmu kula menika saged migunani tumraping para kawula migunani tumraping gesangipun para kawula negari Ngestina kosek kowe aja ngawur para kawula negara Ngestina kuwi uripe wis tak tuntun wis manut karo pangraing Begawan Durna ngelmune Begawan Durna uga iso kinaja tuntunan tumrap uripe kawula negara Ngestina lah kok dadi kowe pendhita wingi sore kowe arep lanyo-lanyum kowe pendhita wingi sore durung buntas kawruhmu kowe madeg Bramana ing Kutha Runggu nyebar kawruh kasampurnan nyebar kawruh ingkang iso malik paningaling para kawula negara Ngestina Mekasan padha ninggalake negara Ngestina terus do suwita marang Begawan Kesawa Sidi yang diukur perkara ngelmu jane ngelmumu kuwi durung sak kuku irenge karo Begawan Durna inggih nyuwun pangapunten penemban ora mung cukup pangapura ora mung cukup pangapura kowe wis ngisen-isenke karo Begawan Durna kowe wis ngina karo Begawan Durna kowe wis ngasorake ya kuwi pamulangan Sukalima maka Sukalima kuwi pamulangan wis kondang kawenang-wenang entuk akreditasi A orang yang pertapan biaya-biaya, orang yang pamulangan biaya-biaya, orang yang lingkup seputaran negara Ngestina ini harus tekan negara moncokabe, harus pada ngerti itu Begawan Durna kuwi pendhita sing pancen ngelmune dhuwur tenan mula akeh sing pada suwita marang Begawan Durna nah saiki muridku sudah mergo kalah pamor karo Kesawa Sidi coba aku tak takon karo kowe janjane apa to sing tak urangke iki apa kok dadi kewan-kewan barang iki pada tekan kene lho iki ora pangling malah sik sariman barang neng kene. Nuwun sewu penemban kula pun anoman. Anoman. Lah ya rada lali kok ya, Man. Inggih. Bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa. Ngapa kowe anoman neng kene? Ih suwita Begawan Kesawa Sidi. Ah, ya jenenge munyuk ki wong bento goblok. Liripun kados pundi? Kowe iki lak wis dadi pendhita to? Kowe iki wis dadi pendhita. Wis diakoni dening donya yen to pendhita Kendari Sada kuwi Begawan Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu? Kok kowe dadak suwita marang pendhita gunung ana ing Kutha Runggu kaya ngene iki. Lah nek kowe iki kurang ilmu, kowe iki kurang kawruh. Mbok ya sewaning Sukalima kowe njaluk kawruh apa? Mesti bakal tak paringi. Ora usah dadak kowe suwita ning Kutha Runggu pendhita gunung, mongko sekolahane wae isih kaya ngene kahanane. Sing arep tak goleki apa? Ngelmu kawruh kasampurnan, guna kasantikan. Tapak ing kontol nglayang asmara dana asmara tantra asmara gati kabeh aku duwe inggih namung wonten bab ingkang badhe kula cecep saking elmuning Begawan Kesawa Sidi lho nek mung perkara nyecep aku ki kulina kowe arep nyecep ilmu apa mesti bakal tak paringi cecepen Begawan Durna cecepen nganti tuntas inggih mangke menawi sampun purna suwita Begawan Kesawa Sidi badhe suwita Begawan Durna wonten ngelmu ingkang badhe kula suwuni. Ngelmu apa? Kula menika nadyan wujud satu kewan ning sesaminipun satu kewan kula menika mboten saged damel jinak satu kewan menika. Begawan Durna kok saged kempal kalian satu kewan menika ajinipun menapa? Ngece kowe ya. Ngece, ukaramu ki menghina. Mangina. Ora apik omongan kaya ngono kuwi. Kuwi siji, pasti loro jodoh telu tibaning wahyu. Kuwi wis mesti marang garis sing dhewe-dhewe. Perkara aku arep cedhak karo jaran, arep cedhak karo wedhus, arep cedhak karo kebo kuwi sak arepku. Dudu perkaramu. Lho, kula menika nyuwun pirsa kok malah duka. Nesu wae wong kowe iki ngenani atiku kok. Tembomu kuwi kaya dene bodro lungit ning temancep ana ing ati ning Begawan Durna. Bapa penembahan. Mangkir yen, Kir. Lho. Kok mboten kepenak atiku lo dunek ke Anoman. Oh, dumawis suwita karo Begawan Kesawa Sidi kuwi ndurung ndak amung ilmu apa Anoman? Nggih. Kula mboten betah mameraken undhak ing ilmunipun ing abdipun Anoman.
Mila sak mangke kula nyuwun sewu, monggo dipun terasaken ing rembakan kalian guru kula Begawan Ki Sawa Sidi. Amargi kula sampun sagah dados santripun, mila kula nggih sagah ambedengi dhateng kawilujenganipun Begawan Ki Sawa Sidi. Ngatos-atos lho, Nger. Sajaipun wujudipun gajah, garuda lan naga menika kala wau rencangipun Anoman. Awit kula menika mireng kabar, Anoman menika gadahi kadang tunggal bayu. Mekaten mremban. Nggih. Menika mboten pangling menika gajah Setu Bonto. Menika gajah Setu Bento saking Jawa Timur. Setu Bonto saking Jawa Timur. Mboten menika saking Gunung Candramuka. Gunung Candramuka. Garuda Mahambira. Garuda menika ugi kadangipun tunggal bayu pun Anoman. Terus naga Kuwera menika ugi tunggal bayu kalian pun Anoman. Mekaten. Mangke menawi ngantos wonten menapa-menapa. Tentunipun menika nyembadhe ambetengi dhateng Begawan Ki Sawa Sidi. Penemban, wonten dawuh sinuwun. Mula apa iki wis dak kandhake marang sira penemban mau? Sayekti dadi kelumputaning penemban Ki Sawa Sidi nggone mapan ana ing kutha Runggu. Supaya kowe ora enggal-enggal ditundung saka pertampan kutha Runggu, saka lengkeng ngarga kutha Runggu ana panyuwuning utawa dawing Kyai Prabu Duryudana ingkang mbok pinangkani, ingkang kudu mbok aturake. Kula kedah ngaturaken menapa sinuwun. Menapa ing saged kula aturaken tartemtu kula badhe ngaturaken kanthi ikhlas. Waton kula kaparingan inggih menika palilah mapan wonten ing arga kutha Runggu mriki sinuwun. Ujaring akeh padha nyebutake yen to bakal ana tumuruning kanugrahan ing mapan ana ing arga kutha Runggu, ana ing pertapan kutha Runggu lumantar Begawan Ki Sawa Sidi. Wontene kanugrahan makmono, sinebut kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Mula praptaku yen to kepengin entuk pangaksama saka Yayi Prabu Duryudana, Makutha Rama paringna marang aku, wenehna marang aku, bakal tak aturake marang Yayi Prabu Duryudana. Nanging kowe ora ngaturake wujuding Wahyu Makutha Rama, aja klakon dosa. Dina iki uga kowe bakal tak jodhak saka pertapan Kutha Runggu kene, Pemban. Ki Sawa Sidi. Ayo wenehna. Wahyu Makutha Rama wenehna. Janjane apa to Wahyu Makutha Rama kuwi? Janjane werdine apa lan kekuwatane apa Wahyu Makutha Rama? Menawi paduka menika pandhita tartemtu saged mbatang Wahyu Makutha Rama. Oh, kowe nyepelekke aku kowe, ha? Nyepelekke aku ya mung aku durung bloko wae apa to sing disebut Wahyu Makutha Rama. Kaya ngono kuwi iso ditonton saka ukarane kok Makutha. Kowe wis mujudake ageman ana ing mestaka kowe Makutha. Rama ki bapak. Tadi Makutha Rama ki agemaning mestaka bapak, nek ora precis blangkon. Tadi kowe kuwi tukang blangkon. Penehno ayo, ayo gawekno aku ukurane 59. Makutha Rama kuwi apa gake? Nek kowe ora gelem bloko, anak Prabu Ngawangga ingkang sayekti bakal nyingkirake adekmu nang pertapan Kutha Runggu. Kowe kudu lunga saka pertapan Kutha Runggu. Ki Sawa Sidi. Dudul atine Anoman kok oleh gampang men. Bareng Ki Sawa Sidi dituntung saka pertapan Kutha Runggu, Anomane munyuke ora trima. Ngatos-atos lho, Nger, ngatos-atos. Anoman sampun majeng wonten ing ajeng menika tegesipun Anoman sampun sagah metengi dhateng pun Begawan Ki Sawa Sidi. Oh, kula nyuwun pamit, Nger, kula tak pados rokok riyin. Wonten pundi panembahan? Oh, kula ling lenggah wonten mriki, wingking kula gajah Garuda Ula. Nek nganti kula ditelela, ditelale, ditelale. Lama buatan kaco. Nek dibanteng raja remuk lo tak medalian kan? Senggono, iya sinuun. Sesemban kulo, sinuun Prabu Karno Basuseno. Ngopo kowe maju? Banjur kowe merpeki kalawan lenggahing naling dering awonggo. Yun maha punten. Sakawit kulo sampun matur, bila kulo menika seswanipun Begawan Ki Sawa Sidi. Bila menawi wonten satu ngiling priyagung, sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Ki Sawa Sidi, katentremanipun pertapan Kutha Runggu ing arga Kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman. Kula mboten badhe mawas menika sinten pepunden menapa menika tasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane. Menawi saya namung badhe damel geger kertapan Kutha Runggu, kula nyuwun pangapunten kula ingkang mboten trima. Lho kok sik? Lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basukarno? Nyuwun pangapunten Anoman menika mboten wedi kaliyan sinten-sinten.
Matun kula menika ngadeg jejeg wonten ing garising bebener sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula mboten badhe lirih bagus. Yen ngono cetha, Kesawa Sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narapati Basukarna Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa? Mboten wonten iki papanipun ten Netra Kadidayan. Kula aturi medal Jawi. Golek papan sing jembar Anoman, monggo kula dherekaken sinuwun. Ulun paring adau sing gedhe pangapuramu lamun aku bakal nyurasa apa kang mbok tindakake ih para paduka penemban menawi kula kadhak wilepat monggo kula aturi paring pangandikan bilih kula nandhang kalepatan nanging kula aturi nedahaken lan kula aturi nudingaken wonten pundi kalepatanipun Anoman senggono sapa to sing ora ngerti lamun Anoman kuwi wong digdaya. Sopo sing ora ngerti lamun senggono kuwi wong sekti kalintang jayaning perang. Tau tate mbedah negoro sarto pinanggih kelawan Dewi Sinta mongko bisa nganti ngobong negoro ngalengko ijen tanpa ruang. Kabeh wong sak dunya iki padha ngerti lamun senggono kuwi gembong mangliawan senopati pilih tanding boboting yudo. Ih nyun mampunten sampun kantos kesangeten anggenipun ngalembono dateng kula penemban. Lho kabeh mau kasunyatan senggono ora kok jeneng aku Ngalembono nanging kabeh mau kanthi dasar kasunyatan. Ih. Nanging caramu ingkang mengkene mau ingkang sayekti nyepelekake marang Kesawa Sidi. Waduh. Lajeng kangge kula nyepelekaken dhateng paduka penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing pundi? Apa aku wis dawuh malawang sira? Lamun tak dawuhi supaya mangsuli kalawan Narpati Ngawongga. Apa wis katon yen to Kesawa Sidi bakal kalah karo Narpati Ngawongga? Apa wis katon yen to aku wedi kalawan Narpati Ngawongga? Katone durung. Merga perkara iki mau isih iso tak rembug sarana, rembug bedamen, tegese aja nganti dadi ajanging pasulayan. Nanging durung nampa dawuhing Kesawa Sidi teko kowe sumalana mangsuli marang apa kang dadi ngendikaning Prabu Karna. Satemah dadi ajanging pasulayan senggono. Sira ngremehake marang Kesawa Sidi, ngremehake marang adeking guru. Ih, yun mahapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kang mangkono pitukono mung siji, pitumbasipun menapa? Apa ingkang wis mbok ucapake kudu sira lakoni, tegesipun kudu wani adu arep karo Basukarna. Lho iki ngestakaken dawuh. Menawi namung menika ingkang dados pangandika paduka penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke badhe kula ketingalaken anggen kula ambetengi dhateng sugeng paduka. Mila kelanono kula nyuwun pamit madhal pasilan badhe mapakaken kridhanipun Narpati Basukarna. Senggono sing jeneng napaki kridhane aja pisan-pisan sira jireh getih wedi mati. Tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning para senopati. Aja nganti singlar saka jiwaning senopati. Yen nganti singlar saka jiwaning sinopati aja takon dosa aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana kelawan sira Anoman. Lho iki ngestakaken dawuh sedaya badhe kula tamengi jojo mboten nedya kula tamengi gigir penemban nyun tambah pangestu madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman senggono minglar sang begawan Anoman medal saking pecerabaan mengajab napaki kridaning sangya para sata Kurawa miwah Narpati Basukarna parandiring samangke sang begawan Kesawa Sidi katingal meger meger
nganti kaya pratima kencana datan mubah datan musik eling-eling pandita buntas kawruhe sidik paningale pono paningal lahir lan batine mila tingkem kang netra mesem sang kesawa sidi anyarengi ana mendung kang tumiyung hang limputi sanginggiling pertapan kutha runggu dadak sakoleng mangke ilanging mendung jumlorot lampahing sukma sangsaran nenggih sukmane sang Kumbakarna nalika semanten dupi mulat ana wujuding pertapan ingkang mawa cahya sigra tumiyup saking dirgantara mrepeki ngganing begawan Kisawa Sidi. Suwe nggonku lumaku kekalangan maloya ngidri jagat ora ana ingkang bisa ndudut atiku lha kok iki jebulana wujuding pertapan ingkang kekuwunge sundul ngawiyat nganti bisa kakarya srana nggonku sowan marang panjenengane Sang Pinandita Penemban. Kowe sapa Penemban? Nuwun sewu Raden menawi paduka dangu kalian kula. Kula ingkang mapan wonten ing Arga Kutha Runggu wonten ing pertapan Kutha Runggu wonten ingkang sudi mestani kalian kula pun begawan Kesawa Sidi. Menawi mboten pangling jengandika Raden Kumbakarna. Wolah pancen wasis lantip panggrahi tamu. Nadyan aku wis wujud badan sukmo nanging kowe iso ngerti kelawan aku Penemban. Nyatanipun dening keparengipun Gusti dipun keparengaken mekaten Raden wonten menapa teko katingal bingung bingleng kenganglangan penggalipun Raden Kumbakarna. Yo ora ndak tutup-tutupi. Panjen sawetara aku ninggal swarga pangerantunan. Ninggal kadangku tuwa ya kuwi Kakang Dasamuka ingkang dadi ratu ning sarswarga pangerantunan. Aku diapusi dening Kakang Dasamuka yen to swarga pangerantunan kuwi swarga. Nanging jebul nyatane kono papaning para sukma ingkang durung katarima sawaning ngersaning Gusti. Sartane ngenteni dina akhir ingkang bakal tinampa dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Tumuli aku ninggal ya kuwi tawang gantungan ya swarga pangerantunan. Ingkang wigati aku bakal golek swarga sejati Penemban nanging kaya ngapa bingung ing atiku. Bareng aku ninggal tawang gantungan niat golek kaswargan sejati lah kok peteng dedet paningalku kaya ora weruh kiblat. Kaya ora weruh dalan nggonku bakal sowan ngersaning Gusti. Kaya ora entuk dalan nggonku bakal ngadep ana ngersaning Gusti ingkang Maha Nasa Penemban iki dayane apa? Nuwun sewu Raden. Kula nuwun sewu. Imbanipun tiyang ingkang gadhahi utang kedah nyaur langkung rumiyin. Tiyang ingkang gadhahi sambutan kedah mangsulaken langkung rumiyin. Lho Gusti, apa sababe tembungmu kok kaya ngono? Inggih. Amargi jengandika Raden menika tasih gadah sambutan nalika gesang wonten ing Madyapada. Kok aku isih duwe silian nalika urip ana ing jagat tegesipun anggen paduka badhe sowan ngersanipun Gusti menika dereng sampurno. Kesawa Sidi wonten dawuh. Mbok menawa wong sak jagat kuwi ngerti kabeh nggonku mbelani negara Ngalengka. Ora kok duwe niat aku mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Ning aku mbelani bumi kelahiranku, mbelani bumi wutah gedhehku. Mbelani negara Ngalengka nalika aku perang tanding karo wadya balaning Prabu Rama Wijaya. Cecek ing atiku ora duwe niat aku mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Menika sedaya sampun sami priksa. Inggih krana mekaten menika jengandika Raden Kumbakarna
kewekasan mujudaken satu giling kaca Benggala satriya ingkang kedah tinulat sinudar desana dening para satriya ingkang gumelar wonten ing jagat. Namung nuwun sewu. Gesangipun jengandika Raden menika kirang sampurna, uripku sing kurang sampurna mapan ana ing endi? Panjenengan nilar jiwaning kasatriyan. Nggonku ninggal jiwaning kasatriyan, menapa paduka supe? Panjenengan namung katrem anggenipun ulah tapa, mongko nglampahi tapa nendra ngantos pinten-pinten wulan laminipun. Panjenengan boten gatekaken dhateng negari. Panjenengan boten gagas dhateng para kawula, panjenengan boten maelu dhateng jiwa kasatranipun Raden Kumbakarna. Mongko jiwaning kasatriyan menika kedah memayu hayuning jagat, memayu hayuning para kawula, miwah memayu hayuning negari. Mongko jengandika namung remen lampah tapa nendra saben dinten boten maelu bab katentremaning negari Ngalengka. Boten maelu bab gesangipun para kawula. Boten maelu bab kasatrianipun jengandika Raden Kumbakarna piyambak. Mila boten aneh menawi dedusan ingkang panjenengan sandang kanthi lampah tapa nendra menika kala wau angrendeti lampah jengandika Raden anggenipun ngupaya swarga sejati menika Raden. Wah. Jaran tiyang tapa brata menika panci dipun kedahaken dening panguwasaning Gusti jalaran menika resik jiwa lan raga. Namung nuwun sewu saking remenipun anggenipun tapa sanilar dhateng kewajiban menika ugi mujudaken satunggiling dedusan. Mila menika ingkang tansah anyandung rimpet dhateng tindakipun Raden Kumbakarna anggenipun badhe anggayuh swarga sejati. Waduh, penemban. Apa yo bakal ora entuk swarga nggonku bakal nggayuh sowan ngersaning Gusti ing karya jagat. Mila kedah dipun saur rumiyin jaraku nggonku nyaur. Panjenengan kedah tumimbal lair malih wonten ing alam padang. Tegesipun kaswargan paduka kedah manjalma dhateng satunggiling titah ingkang ugi jiwa satriya ingkang kedah ngrampungaken kasatrianipun menika Raden. Wah. Banjur menyang endi nggonku bakal goleki titah ingkang bakal dadi sarana uripku meneh ana ing alam padang. Nuwun sewu kula mboten wantun matur sebab apa. Jalaran menika sanes wewenang kula. Sapa ingkang duwe wenang ngandhakake sapa ingkang bakal dadi kasuwarganku? Ingkang rayi inggih menika Raden Gunawan Wibisana tasih sugeng. Lho. Gunawan adiku isih urip tasih Raden. Mapan wonten ing pertapan Candra Manik peparap Begawan Gunawan Wibisana. Monggo kula aturi sowan wonten ing pertapan Candra Manik andangu dhateng rayi mbok menawi menika ingkang dados salaran paduka saged pinanggih kaliyan kasuwargan paduka Raden Kumbakarna. Jaluk pamit panjenengan. Gunawan. Om Mas Nomo Sidam sekaring bawon langgeng. Gusti paring pacoban tumraping kisawa sidi bejane aku bisa nglakoni pacoban mau kanthi tuntas. Setu Bondo wonten dawuh. Mahambira wonten timbalan. Naga Kuwira wonten dawuh penemban. Budharna para cantik kang padha sibo gandeng wis wanci beduk. Aku nedya munggah ana ing sanggar panembah. Manembah ngersaning Gusti wanci beduk tengange. Ewang-ewang ana senggana aja kanthi para Kurawa wani gawe rusak pertapaning Kutha Runggu. Nun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Setu Bondo. Purna gatine maranggilan. Sanutwa sukundur kedaton jeluk saking dampar kendono kinapit gambaran gading kadherekan sanggaring pulomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya sang pinandito. Lamun katinon saking mandro nadyan sarwi prasojo parandine
katinon saking mandro busanane kaya gumebyar candraning sang pinandita wau. Wah, Anoman iki dasar para nyoto Kartomarmu. Ayo, kowe mesti mbelani karo Adipati Basukarno. Ing bakal ku mau wani anjudak marang lenggahing penemban Kesawa Sidin Kutha Runggu. Aja nganti wong Kurawa napakake sikile ana ing laladan wewengkon Kutha Runggu. Mundak banger bacen asmaning penemban Kesawa Sidi. Wah, ora-ora ban suaramu keparat. Ora minggat suarep aku. Menehi dalan para soto Kurawa nggon nyingkirake bekas kawang Kesawa Sidi. Kelakon ing kene marganing patimu Singalina prapting lalis kowe Kartomarmu. Thank you.
sira. Anoman saya tua ora saya ringkih ning saya digdaya. Kurawa bubar, bubar. Kula semanggaken. Anoman kancane pirang-pirang. Ana manuk, ana ula, ana gajah. Kula semanggaken. Mati kula men. Golek tombo awak kula tatu arang keranjang. Slamet, Man. Kok slamet? Kula maju lek kae ajeng muncul Anoman. Heeh. Jeng metu gajah. Gajah kula tonyo lha apa kula diajal didak digadeng ditralek. Kula mlayu, Man. Dioyak kalau gajahe. Tak sawang kok gajahe mundur alon-alon. Kula wudo. Oh. Wudo terus ngayang. Gajahe weluh kula terus batine kok ana gajah cilik telaline cendhek. Mundur alon-alon. Ya akal kuwi tegese langgeh. Nek mboten ngoten iso modal tenan kula muncul gajah gedene cemono e. Kok gajah e ora mbatin ya. Gajah cilik kok brengoseng ngene. Nek mbatin tak digading dasmu ta. Ya ora ono ya gajah kok blingojen ora. Ngene kok sampeyan iku menawa pikirane sing ola-ola lho. Iya iya. Anak Prabu Basukarno kados pundi nggih? Paman latus minggah. Kula piyambak, Paman. Anoman wong kang kaya kowe wani mbubrahke para sata Kurawa nganti sarang tunjang lebut ducung. Nungsang puyang mlaku ning para sata Kurawa. Senggono. Kowe nantang karo Narpati Basukarno. Yen tak ladeni mung dedawa wirang. Sarta ora wuru mung dedawa wektu. Kang mangkono ora bakal kelakon kasembadan aku iso nyuwun wahyu makutha Rama kelawan Begawan Kesawa Sidi. Mongko wis adreng panyuwuning Ayub Prabu Duryudana lan wis cetha ucape Kesawa Sidi ora bakal maringake wahyu marang Narendra Ngastina. Senggono, aku ora nduwe perkara karo kowe. Nanging aku duwe perkara karo Kesawa Sidi, Gandeng. Sesembahmu wis ajake ngias karo wong Ngastina.
paripaksa aku kudu negeli Kesawa Sidi tak clorong Kyai Kunto saka kene ora tigas janggane pendhita Kutha Runggu aja duntan Narpati Basukarno keparat. Nalindro licik jireh getih wedi mati. Ora ngadepi marang Anoman nanging kowe nglepaske pusakamu Kyai Kunto tok nerake marang Begawan Kesawa Sidi. Dikira aku ora iso nyelametake marang sugenging pendhita Begawan Kesawa Sidi tak saut senjata Kunto mbuh dadimu kena pati padukan. Pengger kok jelih-jelih kados lari alit. Waduh paman, mejah kula paman, mejah kula, gesang kula sampun mboten wonten ginanipun. Lho mangkir miyen to panjenengan nglepasaken Kyai Kunto niat badhe merjaya dateng pun Begawan Kesawa Sidi, kula sumerep lungger. Inggih Kyai Kunto lumarep kebat kilat kesit pindho tatit sampun kula neraken wonten jangganipun Kesawa Sidi. Mboten nginten jebur Anoman langkung banter lampahipun tinimbang Kyai Kunto. Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Dipun beto paman, mongko kula menawi kesaran Kyai Kunto menika sampun mboten gadahi kekiatan pepes bayu kang tapis. Gesang kula sampun mboten wonten ginanipun bebasan wastra. Lungsep munggo ing sampean, sarah munggo ing lautan paman, kula kedah kados pundi paman. Tindak dateng pundi kuto badhe melampah sak puruk-puruk menapi kula mboten pinanggih kalian pusaka kula lajeng ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padhang. Nggih ning sampun ngantos mupus ing pepesten kados mekaten. Kula nuwun sewu lungger, Kunto menika pusaka panjenengan mboten badhe ical saking asta panjenengan. Nanging nyatanipun dipun rebut dening Anoman. Nggih ning rak saged mbudidaya nyuwun dhateng pangwasaning Gusti supados sak mangke menika Kunto dipun kunduraken wonten sanipun anak Prabu Karna. Nanging ngaten paman, sak mangke ngaten kemawon, paman matur kundur wonten regaring Stina sakurawanipun. Oh, lajeng kula mboten badhe wangsul wonten negaring Awangga menapa dene negaring Stina menawi mboten sareng kaliyan Kyai Kunto. Lah anak Prabu Karna badhe tendak dhateng pundi? Kula badhe manjing telenging ngono badhe lampah topo ngantos mangke wonten priyantun ingkang wantun saha sagah ngunduraken Kyai Kunto wonten ngasanipun ingkang putra ing Awangga. Oh ngaten, nggih kula nyuwun pamit paman. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Wong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng, anakku nggir, anakku wong gagah
bisa warna. Iya, wonten timbalane ngadhawuh menapa Rama Penemban? Ngantosan datosaken kaget sotaning manahipun ingkang putra dene paduka amiji dhateng wiswanipun ingkang putra pun bisa warna. Kulub. Sayekti wis tanggap kelawan sasmita dene dina samengko. Tanpa tinimbalan sira bisa warna sowan ana ing pertapan Candramanik. Ndadekno pangertimu Yunggir. Yektine wis sawetara. Jeneng pun Rama mapan ana ing telenging pertapaning Candramanik nilenggal marang kamuktening Praja Ngalengka. Tumuli sira Atmajaku ingkang dak dawuh supaya gumanti marang keprabaning pun Rama lenggah dampar. Ana ing negara Ngalengka ya winastan negara ing Singgela. Inggih. Apa ingkang wis pun Rama tindakake nalika pun Rama mangreh sagung para kawula negara ing Ngalengka tresna Yunggir tresna kanthi adhedhasar nggunakno watak soma beda dana denda. Lire aja mbaku marang kapine. Nadyan wong liyan kebrayan nanging labu tumraping negara paringana ganjaran ingkang sakmurwat nanging nadyan to kulit daging. Luwe-luwe kuwi kula wargamu dhewe. Mongko nandhang kaluputan tumraping negara, ayiwa kongsi wigih ringa-ringa. Pinaringana pidendan ingkang sakmurwat kelawan sak bobot apa ingkang wis dilakoni sarta keluputane. Nggih, menapa dhawuh paduka Kanjeng Rama badhe kula estokaken Kanjeng Rama dene ingkang sak banjure ngerti ya kulub. Sayekti apa to sababe denipun Rama miji marang pisuwanira bisa warna. Sabab pustemeka wahyaning mangsa kala titik lungguhan samengko wis ora suwe meneh. Jeneng para ngger anakku bocah bagus bisa warna bakal pepisahan kelawan wong tuwa, ngerti ya? Apa ingkang gumelarana ing jagat kuwi sayekti ora ana ingkang langgeng. Apa ingkang dumadi ana ing jagat kuwi sayekti ora bakal dumadi sak teruse. Sabab kabeh mau mesti ana jalaran sarta sranane nggone padha pepisahan. Inggih Kanjeng Rama, mula dina samengko tetepno pangestrimu minangka dadi nalindraning praja ing Singgelapura. Pun Rama nyuwun pamit. Pun Rama njaluk pamit marang Atmajaku bisa warna dina samengko surungen sarana puja sartaning donga tumraping wong atuamu supaya bisa ngambah alam ingkang tak karepake. Ya kuwi sedo ingkang kanthi sampurna nggir bisa warna. Ong. Ong. Punapa ta mirah ingsun priyatin waspagung mijil. Om. Tudha tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Kelung Rino sak sekarnyo. Om. Rama Penemban mboten nginten babar pisan bilih sowanipun ingkang putra wonten ing pertapan Candramanik samangke. Namung badhe nampi dawuh sabda pangandika Paduka Rama Penemban ing kados mekaten. Duh Rama ingkang putra tasih kepingin nampi pangudangipun Kanjeng Rama. Ingkang putra tasih kepingin nampi wewarah jengandika Rama Penemban supados saya kiyat anggen kula minangka dados saka gurunipun negari ing Singgela. Mila sampun ngantos paduka Rama Penemban paring dawuh ing kemekaten tumunten sak mangke monggo Rama kula kanthi lenggah wonten ing negaring Singgela bisa warna. Iki kula wonten maring adawuh. Siji pesthi loro judu telu tibaning wahyu sayekti diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat. Dinipun Rama wis ngerti
marang sasmitaning dewa lamun pun Rama wis bakal manjing alam pepati sarta wis rampung kewajibaning pun Rama nggone netepi kewajiban ana ing jagat nggir aja ngungkuli marang panguwasaning para Jawata aja ngungkuli marang panguwasaning para dewa sayekti malah yen miturut pun Rama sira bisa warna mestine kudu bombong penggalihe kudu bombong atimu sebab sira atma jaku bocah bagus pinaringan wong tuwa ingkang weruh kelawan dalaning pepati mongko ora ana siji ing antaraning loro loro ing antaraning telu wong kang pinaringan keluwian kaya dene Kanjeng Rama dene wis weruh marang mangsa kala nggone pun Rama bakal sowan marang payonaning Gusti tetepno pangestimu bisa warna wis bola bali tak kandhakake jagat iki satemene mung kanikmataning lahir ingkang padha dirasakake wong kang sesrawungan ana ing jagat aja kok sesrawungan selagi ning wong tuwa kelawan anak apa meneh ing antaraning wong lanang karo wong wadon ingkang wis di resmekake minangka dadi garwa sayekti ora bakal iso langgeng gumlarane ing jagat mangsa kalane mesti bakal pepisahan mula aja mbok keduni aja mbok ketuni apa ingkang bakal linakonan dening ramamu Gunawan Wibisana malah yen perlu sira besok kudu luwih pono tinimbang wong atuamu sira kudu luwih pinter sira kudu luwih waskita tinimbang bapakmu ing candramanik iki bisa warna nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kura reka kiri kiri nang menapa mboten dipermangaken kula angkon tapaken dhateng tindak paduka Kanjeng Rama wis ora perlu bisa warna pun Rama bisa tata-tata dhewe upacara kinarya srana nggone pun Rama bakal gayuh kasampurnan sing luwih wigati gatekno kahananing Singgelapura gatekno kahananing negara Singgelapura jejeg lan doyonging negara ing Singgela ana ing astaning anakku bisa warna inggih inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama kundura nggih bali marang negaramu aja mandeg tumuleh nggonira mlaku saka kene tekan negara ing Singgela ora usah dadak mbok pikir kanane wong atuamu yekti mbok dongaake wae supaya bapakmu entuk kaswargan jati nyun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik bisa warna nun inggih Kanjeng Rama radya ngampah seseking dodo parandene sang Gunawan Wibisana ingkang wis tuwa dar gempalaning jagat legi asin ing kawontenan mulat tindhaipun ingkang putra nenggih sang Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna saya dangu saya ilang saka panengalipun sang Gunawan Wibisana ing sipta sigra tata-tata alampah semedi angracut sukmaning sang Gunawan Wibisana parandening mangke ingkang ajelih-jelih saking katebian wis prapta pertampan candramanik nenggih kang raka satru ing panglebur gongso Raden Kumbakarna mangono pangudas maraning driya Gunawan ora nyono adiku isih urip Gunawan, aku ingkang prapta ing pertapan candramanik Gunawan. Wah, adikku iki. Eh.
adiku di adiku Gunawan ora ngira babar pisan yen to si adi isih sugeng ana ing jagat Gunawan. Aku kadangmu Gunawan ing kembatan sukmo, aku dulurmu tuwa ing panglebur gongso. Aku sedulurmu ing panglebur gongso Kumbakarna Gunawan, pernah no uripku iki piye Gunawan. Aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tompo gawe gedene ngatiku. Sampun dangu anggen paduka lelana ngideri jagat. Estunipun kula sampun kraos. Namung dereng wonten wanci ingkang prayogi anggen kula badhe ngrawuhaken jengandika Kakang Mas. Merga saka pokale dulurmu tuwa Kakang Dasamuka. Nganti tetahunan gonku mapan nono ing tawang gantungan jebule kono dudu swarga ning papaning sukma ingkang ngenteni dina akhir gone pinaringan kalodhangan sowan ngersaning sing gawe jagat. Mula aku tumuli ninggal tawang gantungan ninggal Kakang Dasamuka golek swarga sejati Gunawan. Nalika semono aku ketemu karo Begawan Kesawa Sidi paring dawuh kelawan aku bab-bab sing ngeng kudu ndak saur nalika aku urip ana ing alam padang kabeh wis ndak ngerteni. Panjen aku salah, panjen aku kleru, uripku katrem nggonku nglakoni tapa brata tapa nendra nganti pirang-pirang sasi suwene ora nate maelu marang negaraku, ora nate maelu marang kahanan kawula ngalengka mongko aku kuwi satriyaning praja. Mula ora aneh yen to peteng dalan ingkang tumuju ana ing kasuwarganku nanging saiki wis katon padhang liripun merga aku ketemu karo kowe. Lho mangkene piye? Menawi namung pinanggih kalian kula kok lajeng ketingal padhang. Paningalipun Kakang Mas Kumbakarna menika dasaripun menapa? Nawan wonten dawuh. Merga wonten ngendikaning Begawan Kesawa Sidi sewe jlentrehake apa sababe aku ora entuk kasuwargan. Merga aku kudu nyaur nalika aku duwe utang ana ing alam padang sarana aku tumimbal lair meneh ana ing jagat tegese ngemongi marang jagating satriya Gunawan. Sabdaning Begawan Kesawa Sidi sing ngerti menyang endi aku bakal manggih kasuwarganku mung kowe aja mbok tutup-tutupi. Mesakno aku kadang mutuwa Kumbakarna Gunawan aku papanno ingkang prayoga. Kakang Mas. Wonten madyaning wana Duryapura dinten sak mangke menika wonten satunggiling satriya ingkang lelana. Alas Duryapura inggih. Wondene satriya menika kala wau kekasihipun Raden Werkudara. Raden Werkudara mawi busana kampuh poleng Bang Bintulu. Mongko Raden Werkudara menika nuwun sewu ndugal kuwarisan tegesipun boten saged basa dhateng sinten kemawon. Ciri gethekipun menawi unggah-ungguh tata krami tan prabeda kaliyan Kakang Mas Kumbakarna. Yo, terus inggih satriya menika yang badhe nglunasi dhateng piyutangipun Kakang Mas Rono jangan dika ngomong dhateng Raden Werkudara njaluk pamit kulawan. Pinenggalih wis rampet pakaryaning Sang Gunawan wonten ing alam padang. Nalika semanten sigoh ngracut hawa nepsu sekawan cacahe. Ing mijil saking anggening Gunawan Wibisana. Inggih menika hawa nepsu patang werna ingkang warni abang, kuning, ireng lan putih. Medal saking anggening Sang Gunawan Wibisana ndadosaken kaget hawa nepsu sekawan perkawis kula wau. Hey,
punten Raden, kenging menapa dene paduka mentala ngracut dhateng hawa nepsu sekawan cacahipun. Kula sak sederek tumunten uwal saking bebandaning jagat paduka Raden. Wonten menapa Raden, penembahan ajeng lepat kula wonten menpundi dene paduka mentala ngracut dhateng ing abdipun hawa nepsu sekawan cacahipun. Kula pun ingkang warni petak ingkang winastan Sukardo. Kula ingkang wani warni kuning winastan Punanuraga. Kula ingkang warni abrit kula pun Angkara. Kula ingkang warni cemeng kula pun Ludra. Ingkang sedaya wau sampun mapan wonten ing jiwa raga paduka Raden wiwit jengandika sampun saged ngulir budi. Miwah saged budi daya saha tumangkaring pikir sampun kelampah. Mriku tumuli kula sampun dilairaken wonten ing badan paduka Raden. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi dhateng tumindak ingkang sae, mila mboten aneh menawi warni kula menika wujudipun petak. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi jengandika Raden supados drembu anggenipun dedahar. Mila mboten aneh menawi wujudipun kula menika kuning. Kula ingkang tansah ngaja-ajahi jengandika penemban tumindak Angkara murka budi candala, mila werni kula menika wujudipun abrit. Kula ingkang tumindak tansah nguja hawa nepsu paduka Raden, mila mboten nama mokal menawi cemeng warni kula Raden. Putih kuning abang lan ireng nggih wonten dawuh. Dina samengko aku wis ora merlokake kelawan nggonmu mapan ana ing raganing Prabu utawa penemban Gunan Wibisana. Sabab titiwanci samengko iki aku bakal nggayuh pati ingkang sampurna. Mula aja nganti nyandung nyrimpet lakune Gunan Wibisana. Kowe paripaksa ndak kipatake saka bebandaning jagating Gunan Wibisana. Golek dalan bali marang panyonaning Gusti. Dina samengko aku wis ora mbutuhake kelawan sira kabeh. Merga rasaku kudu menep. Aku kudu aja nganti kebondo marang hawa nepsu apa wae. Menawi ngaten paduka Raden sampun mentala dhateng kula, ora jeneng mentala. Nanging apan kudu kaya ngene lelakoning penemban Gunan Wibisana. Mula kang saka kuwi Sukardo sartane Anuraga, Ludra lan Angkara ndak keparangake kuwi ninggalake marang Gunan Wibisana mapan ana ing aras Duryapura. Yen mengko kowe ketemu karo satria ingkang bagus kandhiraken para panakawan papat cacahe, ya mung satria iki bakal bisa mbalekake asal mula bukamu bali marang mula mulanira. Lan ana dinten sak mangke kula nyuwun pamit penemban sewang-sewangan lampah. Lan kula ngaturaken panuwun dene sampun sawetawis pinten-pinten taun ngemong dhateng jagat paduka penemban. Kula iki nyuwun pamit penemban. Inggih penemban kula nyuwun pamit. Penemban kula nyuwun pamit. Sukardo Anuraga, Angkara lan Ludra sewang-sewangan laku. Ndak suwun pamujimu wae entuk dalan kasuwargan sejati sarta muksa ingkang sampurna. Inggih jengandika Raden mugi-mugi saged pinanggih ingkang nitahaken paduka Raden. Gus. Bapa bendara kula, Den. Enten apa sampeyan kok rawuh enten karang kadempel? Nggih, Dara, keparang kula cemadong dawuh. Nggih, Gus, nadyan ingkang putut anggep abdipun Petruk nyadong dawuh. Keparang kula ingkang abdi ing kepatihan Patih. Mbok rawuh, Gus. Iso wis ora? Antel kowe. Eh ya wis. Siren ora. Dinggo sesuk meneh. Kok njur karepe-arep terus-terusan ora. Ya wis, Truk, tak ra omong. Ha ngono kuwi ora. Gagang Semar. Kula, Gus. Nampa sasmitaning jawata. Yen to dina samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama.
Wahyu Makuto Rama uga sinebut pepakem Makuto Rama. Mundine Jawata maring dawuh yen to tumedhak ing kanugrahan mau lantaran pandhita ing mangasrama ning Arga Kutharunggu ingkang peparap begawan Kesawa Sidi. Mula kakang ayo derek nolaku jantraning Janaka sowan ngersaning sang pinandhita Janaka Nadya ngaut pepadaning sang Wikudebya ing Kutharunggu kakang Semar. Nawi telo mekaten monggo Gus kula derekaken anak mojone ingkang keri kakang Semar tuta laku jantra kangge monggo Gus kula derekaken Pratara Sang Arjuna Wisnu kang kamanungsan. Duryapura lah kok dadi iki ana wujuding satra bagus tanpa cacat. Kuwaya Teja Pengawak Tirta Pamujenar kaya Kencana Sinangling Gus, kowe ngaku sapa jenengmu Gus? Lho dhisik ngaku Prajeka ngendi tetangga? Wah, rumoso sosor basane sing parat. Nang raten aku butuh nang dudu butuh berdua kalawaning ratu Gus, aku Degya kala Puspita aranku. Ya aku ingkang aran Anuraga. Kowe aran Anuraga ya dasar para nyata. Muriku iki lodra kelawan Angkara kadang-kadangku kabeh. Angkatin tak menyang endi, Den? Yen to tambuh kelawan aku Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Arjuna. Ya Raden Arjuna. Ngetutake jumangkaing suku krenteke ngati. Ora karo bajut kudu bali. Ora ana gawrah-wrah bali aku wong lumaku ndas buta karo warna janur kuning. Ndak sampar ndak sandung ripo ngebejuk tak pagas turika. Wani nang sang warisane buta. Apamu sing tak wedeni? Kacik dhuwur kurang gedhe kula megorang kurang duran canco aldoko legane atiku. Aji japa mantra ora ana jamak lumaring satru megeru bathange buta arta alika dasar yaksa para sangka babo babar apa gundang kancing langit kelam-kelam katon. Lerakin canging risang mawe gandrung. Kalo tak saos sabetke merbatan sumyur kuandamu kuenten. Utawan Rata-rata kati wisraya Ah!
Gagang Semar. Teko nggo pambengi nggonku bakal mulasara kelawan yaksa mau. Eh, sampeyan iki kurang tanggap. Apa sampeyan niku mengke perang kali buta ngibarate kaya dene pitung dina niku mboten ajeng wonten telase. Sabab e apa? Mboten ajeng kula aturke. Ning mang mesti jemparing pangruwatan ndara. Niku dadi srana padhang margi ing badhe anjuk wonten ing kutha Runggu. Mengguno Kakang Semar nggih pun mang lakoni napa sing kula aturke. Iya, Kakang Semar ngestokake dawuh. Kulo koncatan kalian sederek-sederek kulo tiga. Inggih menika Ponanuraga Ludra kelawan Angkara. Mugi andadosna ing kawuningan kulo menika sederekipun kadang kulo tiga ingkang sampun wangsul dhateng asal mula-mulanira. Mugi andadosna ing kawuningan ing mekaten Raden sampun ngantos jengandika amisahaken kulo kalian kadang-kadang kulo. Kulo aturi amusti wujuding pusaka pangruwatan supados kula ugi saged nusul dhateng kadang-kadang kula wangsul dhateng alam mula-mulanipun ing ngabdipun Sukardo Raden. Kakang Semar, iki mau wujude apa? Pancen nek digagas niku nek disawang wujuding buta. Merga niku kedadian saka hawa nepsu ning menungsa. Sing bagus kari dhewe niku hawa nepsu menungsa ingkang warna putih, ingkang kuning, abang lan ireng niku sing perang karo sampean. Saniki pun bali wonten asal mula bukanira. Mengkono Kakang Semar nggih, awi dilajengke sowan teng kutha Runggu ndak. Halo Bendoro. Anoman wonten timbalan Perban. Sira sowan ngaturake pusaka yen ora pangling iki pusaka Kiai Kunto. Ih, kasinggihan mekaten. Apa to darunane? Dene sira ngaturake pusaka Kunto Senggono mugi andadosna ing kawuningan Perban. Anggen kula ngaturaken pusaka Kunto menika kala wau krana kula milujengaken dhateng Sugeng Paduka Perban. Prabu Karna anggenipun mlepasaken punta dipuneraken wonten Jonggo jengandika Perban mila kuwatos sing manah kula menawi ngantos Paduka Perban ke taman Kiai Kunto satemah sak mangke Perban nuwun sewu. Sedo madyaning pertapan menapa mboten kathah para cantrik ingkang kecalan dhateng Paduka Perban. Ung pilahing Senggono kula wonten paring dawuh lagi wae rampung nggonku mejang kelawan jeneng para aja sok ngempukke watu ngatoske banyu tegese aja sok seneng nyas Semarang sak pepadaning urip. Apa mesti lamun pusaka ingkang tumanduk ana ing jangganing Kesawa Sidi iki dadi jalaran patining Penemban Kesawa Sidi. Sepisan maneh kowe tak elingake pati uripe menungsa kuwi ora gumantung marang pusaka nanging gumantung marang panguwasaning Gusti Akarya jagat. Senadyan pusaka iki kondang kaluka kalukengrat sekti mandraguna
Nah yen to Gusti urung keparengake yen to Kesawa Sidi mati saka senjata Kunto, tak kira ora bakal lakon aku tekaning pati. Kanthi cara ing mengkono mau wis kaping loro Senggono kuwi ngias marang Kesawa Sidi ngremehake marang pandhita ing Kutha Runggu. Anoman kang mangkono banget-banget nggonmu ora percaya marang adeking Kesawa Sidi, satemah ndak anggep yen to suwitamu marang begawan Kesawa Sidi mau amung kandhek ana ing lair ora tekaning batin. Waduh penemban dosa menapa ing badhe kula sandhang dene paduka paring dawuh ing mekaten dening sak banjure aku wis paring dawuh kelawan sira Senggono ladenono adipati Basukarno aja nganti mbok tamengi gigir nanging tameng ana dodo tegese nggonono jiwa kasatrianmu nanging jebul tinemune tilas senopati ning Prabu Rama Wijaya mau ora nyoto lamun nandhani watak satriya ketitik sira wani nyidra pusaka Kyai Kunto mongko iki panguripaning adipati Basukarno kang mangkono tegese sira ora wani adu arep saknyatane kelawan Narpati ing Awangga Senggono. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing apa ing wis ndak aturake marang sira kabeh apa wis tak kandhake marang Anoman sayekti kinarya panggasah pangungkaling jiwa nggonira nampa wejangan ing Kesawa Sidi mau mbok agem apa ora nanging akeh-akeh apa sing wis tak kandhake jebul tinemune bebasan sak kranjang koplak apa kang dak kandhake marang sira Senggono mlebu talingan kiwa metu talingan tengen kabeh ora mbok dahar ana ing jroning penggalimu ora mbok gelar ora mbok gulung ketitik keluputan ingkang wis mbok lakoni mbok bali maneh balenane maneh Anoman. Pinten kalopatan kula diagung pangaksama penemban. Menawi telu mekaten kilanana kula wangsul dhateng Kendhali Soto menepaken dhateng raos kula piyambak. Apa niku ingkang luwih prayoga? Baliya kantinan kadangmu Bayu. Pusaka Kunto aku ingkang bakal ngreksa lan semengko bakal tak kundurake marang Narpati Basukarno. Namung mugi sak mangke paring katrangan ingkang gumathok benjang menapa purnanipun gesang kula. Isih suwe dalane Anoman. Yen kowe njaluk keterangan besok apa bakal katondo nyaketi marang kasampurnanmu gandeng iki isih jaman Pandhawa mongko nggonmu bakal entuk dalaning pati besok lamun wis ana turuning Pandhawa ingkang ngangka 6 Senggono nyuwun pamit madhal pasilan penemban. Jroning aku ngambah dirgantara lah kok ana wujuding pertapan anyar ingkang mapan ana ing areng-areng ngarga Kutha Runggu penemban sira sapa dipun temangaken kula menika Brahmana mapan wonten ing areng Kutha Runggu mriki wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun begawan Kesawa Sidi panjenengan sinten ditepungake wae padha-padha jiwaning pinandhita. Aku Brahmana ing Candramanik begawan Gunawan Wibisana. Wonten menapa dene jenengan merpeki dhateng jasad kula penemban? Merga kowe wis nerak pacak nrajang perbatang, liripun kados pundi jenengan dika paring dawuh mekaten? Ngertia? Kutha Runggu iki wewengkon kebawah negara ing Singgela. Sapa ing mesanggrah ana ing Kutha Runggu kene kudu nuwuni dipalilah nalindra ing Singgela. Menawi sak ngertos kula mriki menika kebawa keperintah negari Ngastina mboten kebawa keperintah negari Singgela mila nyuwun pamapunten menawi jenengan dika paring dawuh ing mekaten paripaksa kula mboten saged ngleksanani murmuring dados dawuh paduka penemban Gunan Wibisana kusela yen kowe badal dawuhku tegese kowe wani karo pemerintah negara Singgela mboten ateges kula wantun kan pemerintah negari Singgela namung nyatanipun
menapa ing kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan. Kasunyatan sing kepiye? Saiki ngene. Ora saku kan gunung tanpa gunung. Kowe gelem lunga saka utawa rungguh apa ora? Sampun malih kok titah semantah nadyan dewa kemawon mandhap wonten ing Janaluka. Kula mboten badhe kesah saking kutha Runggu menawi dereng paripurna dharmanipun Kesawa Sidi. Mani marang aku. Nyuwun pangapunten kula mboten nedya ngladosi dhateng menyanipun Begawan Gunarambi Bisana. Menawi jengandika badhe maripaksa meksa dhateng kula, kula semanggakaken perembahan. Helah ta. Sigra arsa ngruda peksa kan sang Begawan Kesawa Sidi. Nalika semanten sang Gunawan Wibisana parandring mangke prayitna nenggih sang Penembahan Gunawan. Dupi den waspadake mawi permana jati kagiat jroning driya. Bilih wonten jagatipun sang Kesawa Sidi lenggah, sang Hyang Bathara Suman ya sang Hyang Bathara Wisnu mila nglumpruk tanpa daya sang Penembahan Gunawan Wibisana. Wah, mati aku. Sewu-sewu karapatanipun ngengabdi tadah wadana pukulun. Bila tetelo ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganadi paduka Begawan Gunawan Wibisana menika sang Hyang Bathara Suman sanget mboten nginten dene kula kalepatan kalian paduka sang Hyang Bathara Wisnu. Penemban sampun maring pangandika ing kados mekaten mboten kedah mekaten aturipun ing ngengabdi pun Gunawan Wibisana malah sak mangke pasang yogya katujuh ngenu penemban. Kula nyuwun supados dipun larapaken saged kula manjing wonten ing kasampurnan ingkang sejati. Supados sak mangke saged padhang margi kula anggen kula badhe pinanggih kalian semban kula penemban. Menawi tetulo mekaten monggo latur ya patrap semedi. Kulung badian jurung dateng tindak paduka sang Gunawan Wibisana manjing wonten ing alam ing kasampurnan ingkang sejati penemban. Menapa ta mirah ingsun priyatin waspogong mijil tuhu tanpa karya ing sigra sami-sami apatrap semedi. Nalika semanten sang Gunawan Wibisana wis patrap semedi sang Kesawa Sidi sigra muja hakni ning kasampurnan ambesmi sang Gunawan Wibisana bali wonten ing asal mula mulanira. Oh, sing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gantung ing ung pilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng menika wonten wujuding satrio bagus tanpa cacat guyu tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencono sinangli penjenengan sinten raden? Penemban dipun tepangaken kula ingkang namipun Arjuna. Raden Arjuna kasinggihan. Inggih Raden Janaka. Wilatalah. Menawi mekaten ingkang wonten pepengkeran menika Kiai Semar. Nggih penemban, syukur nek panjenengan sampun tepang kali kula. Ingkang inggil menika Kelurah Petro. Alhamdulillah penemban jenengan ngerti kali kula.
ingkang wonten pingking piyambak menika ki Lurah Gareng. Oh. Gong, ha? Kowe dikira Gareng iki. Mosok aku wis viral lho, Tru. Waduh. Ora ngerti aku, Dek. Wah, wis pahit iki. Nuwun sewu Raden, kemareng paduka badhe menapa, Premban? Kraya-raya kula sowan wonten ing ngereng-ngereng ing Arga Kutha Runggu. Anteping manah kula namung badhe kepingin suwita dhateng jengandika Premban. Menawi badhe suwita, sangunipun tiyang suwita menika menapa? Madhep mantep saha pitados kaliyan dawuhing Sang Mahayogi. Menawi kula dawuh supados mbeta barang ngawrat minggah wonten ing gunung kula mboten badhe selak. Kula dawuh supados mlampah ing tebih kula mboten badhe suwala. Sampun malika kadawan mbeta barang ngawrat mlampah ing tebih nadyan kula kadawan pejah menawi paduka Premban ingkang paring dawuh kula badhe nyendikani Premban. Kelurah Semar luwe. Bareng ana wong nawani Kelurah Semar luwe kok jur. Menika wonten bubur Kelurah Semar. Kula aturi lenggah wonten ing pepengkeran mriku, kula aturi dahar bubur. Wah. Ayo. Lumayan. Nggo ganjel weteng. Ayo, Gong. Aku ora mangan. Loh. Bubur ora doyan. Ana ndoke ora? Ana. Doyan nek ana ndoke. Oh. Separo apa siji? Separo. Wah, wis pitike do ana silete. Ampane silete. Ndoke metu separo-separo. Mbah ya wis semen iki ora. Nah, kene. Loh, ora urung yo dipangan ora. Iki bubur to? Heeh. Waduh. Ya semen. Wah. Kaya semen. Kula badhe ngaturaken sawiji-wiji Raden badhe ngaturaken menapa. Inggih menika kawruh pepakem ingkang winastan Makutha Rama. Menapa Raden kersa nampi menika ingkang kula ajab Premban. Menawi mekaten monggo kula aturi majeng sekedhik anginipun jengandika Raden kepareng sowan wonten ing pecerabakan. Kula badhe ngaturaken pepakem Makutha Rama menika dhateng jengandika Raden. Menapa mboten klentu anggen paduka badhe mejang pepakem menika kala wau. Kula waspaosaken jengandika Raden ingkang sampun tinitik dening panguwasaning dewa kedah nampi pepakem Makutha Rama menika. Nuwun sewu. Pepakem Makutha Rama menika rumiyin nate dipun wejangaken Sang Prabu Rama Wijaya. Kalawan ingkang rayi inggih menika Raden Barata. Nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten ing telenging wana tumuntun negari ing Ayodya katitipaken dhateng rayi pun Raden Barata. Makutha menika sampun winastan agemanipun Alindra, Rama menika sampun mestani. Pepakem Makutha Rama menika gegaran dhateng sinten kemawon mboten ngemungaken Alindra satriya lan nayakaning praja ingkang dados pengareping para kawula kedah saged ginakaken pepakem Makutha Rama. Wondene pepakem Makutha Rama menika sinebut Hasta Brata, Hasta wilangan wolu, Brata menika laku. Laku wolung perkawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun setunggal surya, kalih candra utawi rembulan,
angka 3 Kartika utawi lintang, angka sekawan mendung, angka 5 mujudipun angin, angka 6 geni, angka 7 samudra, angka 8 bumi. Inggih. Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng nalindra kedah tansah netepi watak ing Surya, liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregeping gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja kala wau sami ngunduh uruping pakarti. Praja ingkang mekaten isinipun bakdi ayem tentrem. Angka kalih sipatipun candra tawi rembulan. Pakartinipun amadanging pepeteng, watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng sagung kawula ing nandhang pepeteng. Dene tumindakipun pangrengkuhipun dhateng tiyang sapraja kaanggep dados kulawarga. Usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahanane praja ing mekaten kala wau isinipun nuwuhaken karta lan raharja. Angka 3 Kartika wujud minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi. Lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakateng tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wasana tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nata. Praja ing mekaten menika kala wau wahananipun kabegjan lan karahayon. Angka sekawan mendung wujudipun damel giris ingkang samya tumingal. Dene pakartinipun dadya panguripaning sakataing tetukulan. Nanging ugi dados pangrusak ing dumadi. Mekaten ugi jejering nalindra kedah netepi watak ing mendung menawi pinuju angasta bebenaring praja kedah nandukaken singit wingit namung dumawaing pangandika muhung angegungna para marta. Nanging menawi ndhawahaken bebener hayo ngantos hambau kapine mboten kenging kulawarga kulit daging tan binedhakake kang wasana nuwuhaken pengati-ati sangganing para wadulan para kawula. Praja ing mekaten menika wahananipun kena dipun arani luhur. Angka gangsal angin pangkartinipun anyar ambahi sakabehing gumelar. Nadyan papan ingkang delik lan rungsit sedaya sami kawratan dening maruta. Jejering nata kedah netepi watak ing angin kedah titi salwiring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken sakataing perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan kang nyata kang dumadi wonten sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganipun nata mboten tidha-tidha anggenipun matrapaken larasing pernatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Praja ing mekaten kala wau isinipun tiyang-tiyang boten badhe kagintir saking pamikating liyang satemah sagedipun mestani negara ingkang jejeg santosa adekipun. Wondene angka 6 winastan geni watakipun jejeg. Pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan geni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata kedah saged netepi watak ing geni. Rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ing kenrak angger-anggering praja mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula mboten banci dimban siladan sedaya kedah dipun sami. Sedaya pinatrapan wisesa kang satimbang kaluputanipun lan pakartinipun kang satemah nuwuhaken keruntutanipun para bebrayan lan kasetyan
dene praja ingkang mekaten menika sinebut praja ingkang adil. Wondene angka 7 winastan samudra, watake momot lan jembar. Mekaten ugi jemeneng nata kedah saged netepi watake ing samudra. Inggih menika jembar lan momot, ala becik kedah saged kamot sarta boten kenging ribet. Dene Nalendra tan kena gething kelawan sawiji-wiji sabab mapan isining praja menika mawarni-warni amepaki. Nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ingkang wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang para kawula. Praja ing mekaten isinipun nuwuhaken golong geleng manunggaling kawula Gusti. Ing angka 8 pungkasan pambegipun bumi watakipun sentosa sarta suci. Dados Nalendra menika kedahanan tepi wataking bumi sentosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar marang saliring wong kang gelem sarta demen lelabuh dhateng praja sarta tan gumampang kagiwang dhateng hambeging para wadul satemah tiyang sak praja tansah anggegulang dhateng raing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Matur sembah nuwun Perban. Raden, Bapak Kemakut Rama sampun aturaken dhateng jengandika Raden. Mugi saged dados sarana lan gegebengan anggen paduka Raden memayu hayuning jagat, memayu hayuning negari Raden Janaka. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan Perban. Dene jengandika Perban sampun paring ngelmu pepakem Makutha Rama dhateng ngabdipun Arjuna. Raden Janaka wonten dawuh. Sasampunipun jengandika Raden nampi pepakem Makutha Rama mugi wonten suka lilaning penggalih menapa mbebantu dhateng bot repot kula. Menapa ing paduka dawaken badhe kula candhingga jimat. Kiai Kunto menika kula aturi ngunduraken dhateng ing kawogan inggih menika Nalendra ing Awangga Adipati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning Sang Begawan Kesawa Sidi nalika semanten eling-eling panjalmaning nata Ndarawati ingkang wujud Brahmana ing Kutha Runggu sigra uncat Sang Hyang Bathara Suman saknyangganing Sang Begawan Kesawa Sidi dene Sang Kesawa Sidi wenteh jatining wujud Bali asal mula mulanira. Ngawunggo sampun andadosaken kejut penggali paduka Koko Prabu Ngawunggo kula ngunduraken pusaka Kunto menawi ngantos pusaka Kyai Kunto mboten kundur wonten ing asta paduka samangke tumapaing perang ageng Bratayuda mboten badhe sak timbang sak bobot sak traju kaliyan kekiatanipun ngrayi maduka Koko Prabu. Bathara jagat pangestu ngora wae lah dalem. Nadyan gawang-gawang ora pati permana nanging cetha tak tampa. Arjuna ingkang ngundurake pusaka Kyai Kunto, Yayi tak tampa. Pun kakang bungah, pun kakang marem dene semono jiwa kasatriyaning si Adi Yayi.
Risang Werkudara. Nggih nyangulari ingkang rayi Dyan Arjuna. Miwah ingkang raka ing Ndarawati wis prapteng wana Duryapura. Dumiyung saking Dirgantara nggih sok maning Sang Kumbakarna. Oh! Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula. Yen namo dosa Sang Sri. Wah. Kono wewujutan ndak wis padhake pateka ana ing papan kene. Ya Raden aku sing merbeki lawan kowe Raden. Sapa? Aku wis ora wujud manungsa lumrah. Nanging aku wujud sukma sangsarat. Tilas satria ing panglebur gongso aku Raden Kumbakarna. Kowe sapa? Raden Werkudara. Sapa? Raden Werkudara. Wah, ladal Raden. Wah. Ana lilaning penggalemu Raden. Gandeng aku entuk dawuhing pandhita ingkang minulya bebudene. Aku isih duwe utang. Nggonku kudu nyaur ana ing jagat sursarana aku manjing angganing Raden Werkudara. Kelilanana aku njaluk idi parilahmu aku tak mlebu ning awakmu. Ngelunasi lawan apa ingkang dadi tanggung jawabe Kumbakarna supaya entuk dalan kasampurna ingkang sejati. Aja mung kari golek penake. Kumbakarna wibyen satriyaning praja Ngalengka. Kondang kalukeng rat. Gone mangsah yudha karo bangsaning wanara. Nanging sabab apa teko arek manjing angganing Werkudara? Kowe ngemis kaya wong ora duwe. Kowe nangis kaya wong wadon. Ketokno jiwa kasatrianmu. Carane sapi jagalan dhisik Werkudara. Yen kowe iso ngalahke Werkudara, kowe wenang manjing angganing Raden Werkudara. Wah, gugu karepe dhewe. Oh! Hop! Woi! Nokot janggane dening Sang Kumbakarna Risang Werkudara nalika semanten modot pusaka Kyai Kuku Pancanaka sakilan luwih sithik arsa den tamakake parandering mangke paring jawata manjing pentising Risang Werkudara. Tingak-tinguk ki golek ya apa? Kresna kakangku. Iya. Janaka. Iya. Inggih Kakang Mas Janaka. Janaka iki ora ndang wangsulan menawi tak wangsuli lho. Inggih wong kula menika sareh. Lah iya. Ngopo Petruk mboten apa lho? Kowe mau ngopo? Wah, ana buta arane Kumbakarna. Arep njaluk kasuwargan ana ing awakku, nanging tak tantang gelut. Bareng nyokot guluku, arep tak sudet nganggo kuku Pancanaka.
ilang tak kedepake. Artok Suden? Iya. Apa melentrung? Apa yang mau ngomong? Ratu kok omongan itu yang celemong? Arti Suden kok melentrung-melentrung? Apa ini udah kudu melentrung? Melentrung ya di Suden, ya apa-apa. Wesa kok ngendi? Pun ngakang nopo dawin dewa kinen matek brahmono peparep begawan kesawa sidi kuwi katine matedake pepakem Makutarama. Sapa sing nampa pepakem Makutarama? Ora lek jebamu ngadimu Arjuna. Wah, kaya wis pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon sing wigati. Muga-muga pepakem Makutarama bisa nyembuh tentreming negara Ngamarta sarta ayeming para kawula. Gandeng Janaka sing nampa aja wegah mbok tularke marang sapa-sapa. Ing minangka dadi pangareping para kawula dimen duweni watak kaya dene pepakem Makutarama. Kuwi mau Kresna kakangku. Arjuna kula wonten maring dawuh. Dawuh kakangmu wis tokno. Inggih Kakang Mas Yudipati ngestakaken dawuh.